Joko bagus pepindhane Makula saha dewa ingkang hangapit kanan kiri inggih menika sekaring pedaton Sang Hyang Kayudian ingkang arsa Kapalakrama kadite ngagem cunduk nempul gelung malang sinemekan cekar melati rinunce ngagem kemben puspita hanyamping wahyu tumurun pinalipiting kencana rupi awet Prabowo kang samya hamula satu punika sang saya dangu so caket so cetha saya awet dumugi neri sang pinanganten putri minggah sasana rinengga kawis ratak rambat minggah siti hinggil pinaturata arsa lenggah gading gambar kencana punapa kang dados palengganipun satu punika gambar kencana kang kinumbengan cekar arum gandane lenggah Angrantu lumampahing adicara panggih ingkang sampun kinantu. Sinega kang murwing kawi. Pol Karmailang. Menika paniti busana Ibu Titis. Ugine Mas Para Sri kangge hanyebul sekar kembar mayang Kalpataruja Dewa Daru arsa kajebol tumuju sasana palereman